Halo semuanya, hari ini kita lagi rewang ngoncek telo. Mbak bagi kini, ya Allah kak, bosok kabeh kak. Iya bosok kabeh. Soalnya iki kan cepet banget nganu, bosok kabeh. Ira kena kui, bosok kui. Ira kena. Mbak kini lho mbak, panas. Yo, mana-mana yo bosok kabeh. Aku ndek ini kok gak ngomongi to kak, ngoncek ono deleh neng kulkas gak ngopo. Iya. Lali aku arep ngomongi. Apa? Bosok kabeh lho. La ilah. Ya Allah meneh-meneh ge. Iki lho arep ngomongi kek iki lho. Enak iki toko Indro. Iya iki nganu apa sayang jenenge? Sayang banget sampean yo enggak ngabari aku. Telo nganu lah iki. Aku minggu wingi tak rene. Telo iki lho. Aku minggu wingi ora keri ora ora kampung. Ora telo telo mentek lho iki, telo enak iki. Iya enak kuwi. Soalnya kuwi anu gopel-gopel lambur ini jadi gampang bosok. Sampeyan enggak gopel mungkin enggak bosok. Orang ngono kan enggak nek telo cepet wis minggu ndek mben. Yo untung aku mau tuku nek yo. Iya. Betul lho lek yo gaplo. Delala enek nek cah yo. Aku biasane kok pengen iki ora tau tumpuk lho. Kopimu yo nek kono yo. Yo. Mane-mane yo. Telo ngene iki memang cepet ta. Cepet yo gek musim panas meneh. Heeh. Yo wis. Nek tak kira iki lho ngene kene wong dodolan yo red dele. Awas kok tabrak engko. Mane-mane ya Allah besok kabeh. Iki koyo ngene gowo omahku tak onceki. Dek ingine dionceki gaplek eta ta. Digatot. Lah yo. Dadi gatot iki jenenge wis. Apa reti koyo ngene tak onceti ning omahku Mbak Iska. Lah kaya ora ngerti aku yo. Lah iya. Wis otak iki wis opo yo? Wis gak kepikiran kok kono. Aku ning omah yo ngene. Nek sakal kan langsung dianu yo enggak sih. Karena kan iki wis dipoin don barang kan dipok wis. Iya sih. Pak sapa? Kayak jatahin jipoknya minggu, terus jipoknya Senin Seloso Seloso, misalnya kepep neng cahyong